Gilemo. Lho, Malik. Malik. Tak tunggu. Perang kene iki lagune rada semi Chinese ki lho. Oh, Cina nek Cinane. Blakone cepat dadi Cina. Semi Chinese iki lho. Malah kaya katen blat. Kuwi pelawak apa katen blat? Tak warai Chinese kene. Kene tembangmu piye cengkokmu, Nduk? Lah ndek dimaplek. Sampai ngati sayang tansah sandingan kang kadya mimi mintuno setyeng katresnan Ben menjiwai Cinane. pujanku sayang layanan mrepiso kasumbat Sik mandeka sik suaramu. Cina nggih to. Wah jagol nemu tikus lho. Kayak weh sudah bilang tadi kamu kemana? Lah kok buyuten ngono. Lho Cina ngoten niku. Cina nggih ngoten nggih. Cina sing fotokopine bangkrut ngono iki. Yo. Ini di kali ini ya. Ini siapa? Kurang bungkuk. Nah. Ndak sendangan. Nah. Malah kayak wergul. Ayo aku alon. Hanya. Ya, kowe siapa ini ya? Bocah itu ayu banget ini ya. Mlakune kaya wong kencing manis. Aku jeneng nyawang kowe ya. Kowe ayu banget suaramu tak lungane enak. Kowe pacarku ah. Iya. Apa kok kowe pacar? Kowe pacar barang lho. Ya niken sing mo. Iki bapake. Niki salim dulu ya. Kowe tak goleki dulu ngendi-ngendi ra temu. Apa? Dulu ngendi-ngendi. Turut. Turut. apa Mas? Balene. Kowe tak goleki dulu ngendi-ngendi. Turut. Jenengan bener nih. Kalau mencari itu turut sana, turut sini, kamu kemana aja? Sino ora iso ngoni R. Isane R, tapi lek turut ya dulu ah, dulu. Lah kowe seneng tuluk ndi? Dulu bulu. Apa apik-apik to? Loro Sajake ucuk. kulino ning. Kulino ning bulu. Aku seneng kalau kowe ya. Aku pengen mbok lungone yo gandung suaramu ah iki. Ih bapak ah. Pacarmu apa bapak gudulmu ya? Bapak. Iya Mau bapak. pacar-pacar. Bapakmu ya. Iya. Masa soleh kaya ngene. Lah kan tak mana sampean ki bapakku te Cina Ya, ngono Cina. lho. Prah mene ngono. Yo gak mau aku duwe pacar ngene iki. Nek kowe duwe pacar ngene iki, yo ngene iki. nah, kita mau gagah ayo to, Nduk. Kayak gini. Aja lho, Nduk, aja. Aku wedi kok saiki. Lah nyapa kok wedi? Wis akeh ta kowe, wis akeh. Oh iya, wis oke. Ora wis akeh lagune iki lho. Oh iya. Karyane wis akeh. Spesial lagune Kang Nyati ya, Nduk. Sumancing. Lah iya. Sumanding kok sumancing. Kamu mendampingi ini kembang. Kene. Pak, lho iki. Saman toto Mas, saman toto. Pertama ngene, pertama. Niken niken. Anu to saja kok wangele nenten napa to Mas? Iki lak ning gone taman to iki. Ya. Nah, iki nuansane ning pecinan. Heeh. Kamu menjadi kursi dulu ini biar nyanyi. Nah, Aku dadi apa? kursi. Oke. Wah, penak ki dadi kursi ya. Gelem apa? Lho, Malik. Malik. Tak tunggu. Iya apa to? Dadi kursi. Lah iya iki kursi. Lah nyapa kok ngene? Kursi pantai ngono. Kursi Ngene, Mas. pantai. Kursi ngene sih. Kursi pantai. Kowe tak hek. Ayo kursi sih. Nduk, Nggih. kono Nduk, karo nembang Nduk. Madepe sana. Mujure rono no, Nok. Oh, Oh, iya. ngono, kursi bebas. Dinggo kursi ya. Nah, ngono. Penak ya, Nak. Piye, Nduk? Itu tak belikan lho, Nduk, hadiah ulang tahunmu. Kayak kurang tinggi gitu loh Mas. Kurang tinggi toh? Iya. Ya bilang ayah. Diputer, kalau diputer. kurang Iya. tinggi. Sana dingin. Rada-rada. Bentar. Ini Gimana? kalau mau Itu bisa ditinggikan. bisa, Bisa. kalau dari sini pendek. Oh. Kalau pengen tinggi, ini ada tombolannya. Gimana? Oh, oke. Jangan kaya bulus. Nah. Oh, ketinggian Keduran, Dok. keduran. Oh iya Pendek. ketinggian. Tindane ndok, benar. tindane. Dulu, pendek. Tindane, Dek. Pendek kan. Nah, aduh kependekan. Kependekan. Iya mau. Kependekan.
Dure. Kependekan. Kependekan. Kependekan lah masalah lek kene lek wae pengen dhuwur didudul niken iki ora dhuwur. Lah nyapa? Modot. Iso. Ono coba kembangin. Langsung ya. Oke. Ya suka.